para manungsa sing urip ning alam donya, kabeh ana tata krama, kabeh ana sing bau reksa. Aja gawe gara-gara yen pengen urip kaya aja gawe kang guru kita ben urip sempurna. Kudu iso ngomong rasa, kudu iso ngomong jiwa raga. Kabeh iku ana tata carane, ora iso sakarepe dhewe. Kudu ana guru lan mursite, kudu ana laku lan tirakate. Donya iku wis tuwa umure, wis berusaha sakarepku. Aku temati rahayu. Rahayu. Biasane kesempatan memiliki gawe wejangan sadurunge padha lelaku memuji kelawan Gusti gitu ya. Nggih. Lan nyekseni kelawan utusane Gusti para nabi khususnya Nabi akhir zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gitu ya. Nanti kabeh di sekseni sande nanti sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad yo akeh nabi-nabi liyane lho ya. Nggih. Kabeh pinaka utusane Gusti gitu ya. Iya, Dik. Makanya kesempatan begini karena ora ada penerjemahe gawe wejangan sak tekane gitu ya. Iya, Dik. Begini ayo foto-foto sinau pangerteni babakan tegese roh gitu ya. Nggih. Sing jenenge roh kuwi di Jawa biyen pernah taulangake ana sing jenenge roh Ilofi gitu ya. Nggih. Tawa roh Ilofi gitu ya. Nggih. Dang ngono maksude Tumpah, Pak Dik. lali gitu ya. Nggih. Dadi nek roh sing jenenge roh Ilofi kuwi padha karo roh sing utama kabeh menungso. Karena disebut sing jenenge roh Ilofi, sing disebut roh Johar gitu ya. Nggih. Dadi maknane kuwi awal suci. Karena roh iki kanggo menungso kuwi roh sing nguripi ngono ya. Nggih. Dadi lamun sing jenenge roh sinebut metu saka raga mengko menungso kuwi yo duweni sangkutan babakan mati ngono ya. Nggih. Dadi roh iki iso disebut nek Jawane nyawa ngono ya. Nggih. Makane roh Ilofi kuwi ya roh sumber saka roh-roh liyane sing bakal turut karena apa lamun roh iki ana lamun salah sawijine roh liyane metu saka raga mengko roh Ilofi kuwi ya tetep nyawiji utawa tetep tunggal ning jasad ya. Iya, Dik. Lan ora duweni sing jenenge sing ketoke disebut menungso sing tetep urip intine ngono ya. Nggih. Dadi senajan wong kuwi mati sejatine tetep urip ananging sing mati mung ragane ngono ya. Nggih. Karena ora ana sesebutan nyawa kuwi mati. Sing mati sing di adai nyawa kuwi mau ngono ya. Nggih. Utawa sinebut sing jenenge raga ngono ya. Nggih. Dadi nek roh Ilofi kuwi pinaka dadi sumber roh liyane. Dadi ini ya uripe kakal abadi ngono ya. Nggih. Dadi kanggo pangertene dhewe yen wis ngerti tekane babakan irodat sing maha kuwasa utawa disebut sing jenenge kebatinan sing paling dhuwur kuwi bakal carane kuat utawa mampu nemoni sing jenenge roh-roh kuwi utawa iso nonton ya.
Nggih. lawan paningale ngono lho. Nggih. Lan wujute kuwi kodene awake dhewe roh kuwi mau lho ya. Nggih. Dadi glegere ragamu kuwi yen sliramu iso nyawang rohmu kuwi janjane glegere ya apa padha ngono ya. Nggih. Kira-kira wis dadi pengalaman ketemu roe dhewe durung? Kabul. Alhamdulillah aku maksudnya kepiye ngono ya. Ampun Pak D. Wis. Nggih. Sepo. Abi. Jadi kalau terus trek ngerti gitu ya. Kira-kira ya pengalaman Kabul kepiye diceritake gitu Kabul. Nggih. Saya niku terus kaya nak kontrol niku Pak. Oh, kono. Tidak terus kaya kembaran kula ngoten lho Pak. Keluar kampung boten nggih. Karena terus kula ngoten niku Pak. Asuk gitu ya. Nggih. Kami sing di pengalaman. Ya hampir sama Pak. Beda tempat kita Oh, kono. Berarti sing durung tamat depo karo pendekano kudu ya. Gampang. Berarti nek durung tamat nganggo sistem kabel kuwi sesuk ngetep pocos sehingga gitu ya. Wah, angel iki. Kencang teleng roe dhewe kudu ya. Kamu kudu ya. Nggih. Nanti bang susah diterangake, susah diangen-angen penapane lak lunga tok kudu ya. Nggih Pak D. Nanti tok kudu ya. Nggih. Tak pikir-pikir ngene kabel iki yang masuk kudu ya. Iku nemu kudu ya. Nggih. Nanti diilustrasikan ki OPS kudu ya. Sampai to Pak D. Sampai kudu ya. Sampai ini masuk Pak D. Daripada aku bingung sing nerangke, kowe nek meneng lugu sumung ketok rupamu dhewe terus diteleng padake tak kangelan ya. Nggih Pak D. Kangen-kangen dulu ya. Nggih. Ati bangono ku linggi sila ketepot gede lampune dipadangi tidak langsung jedul lah ngono. Carane ngono kuwi kudu ya. Nggih. Tapi kemudian kabel satu ya terus saya cerdas ya. Ngene Pak D. Dadi ngono kuwi kudu ya. Nggih. Dadi sing kabel loro kuwi ana sing jenenge roh-roh badi gitu ya. Nggih. Jadi bapak karo itu iki mau ya sing intine kudu ngerti nek kuwi roh-roh sing carane dadake suasanane tentrem marang panguripane. Kalau ketemu sing jenenge tingkatane insan kamil, menungso sing bisa nyempurnakne kamanungsane gitu ya. Nggih Pak D. Makane nek ngoco ngerti gelegere pawujudane. Lah sliramu kuwi nek kira-kira ngoco kuwi kan sok ketok nalikane susah apa seneng ngono ya. Nggih Pak D. Terus Pak D. Nek biasane wong nek ngoco mesti seneng ngono ya. Nggih. Mula rata-rata wong ngoco kuwi mesti nalikane sisiran utawa nalikane dandan ya. Karena gawe ketreman. Nek sliramu lagi susah boro-boro ngoco mesti ora gelem ngono ya. Kan jarang to wong susah ngoco ngono ya. Terus Pak D. Lah jane ono ngono ya. Ketok elek Pak D. Ngono ya. Nggih Pak D. Biasanya wong iki lagi susah wis adus ora gelem kok pada ngoto dandan. Terus niku Pak D. Beda zaman saiki nek wong susah kuwi do gawe setone gitu ya. Dan jane ora susah we macak susah lah ngono. Macak memelas ya. Nggih. Bener saka pasan ya. Jane duit akeh macak ora duwe duit. Janjane duwe sama barang apa wae yen lagi ngonten
ngetoke ora duwe apa ngono ya. Nggih. Karena nggih ngedekake pemajukan lho ya. Nggih. Rata-rata lak ngono kuwi lho ya. Nggih. Makane menungso saiki iki lucu-lucu aneh-aneh lho ya. Nggih, Pak. Terus, Pak. Ya dipikir udah lucu deh nonton dunia permepsosan iki lho kabur. Niku laras, Pak. Nggih. Lho ya. Nggih. Pasane saiki pemulung kuwi kasarane modal apa jenenge bungkus aqua bekas kuwi engko diteka-teko ditata-tata sampe golek dhuwit lah ngono kabur. Nggih. Terus, Pak. Nggih. Makane biyen gambul kuwi jane disaranke Sumino golek gambul wae dadi pemulung nek online TikTok lah ngono. Nggih, Pak. Nggih. Nanti ngenten niku, Pak. Dadi engko noto kelas-kelas pengarah aqua mau dicopot, ditata benda dicopot, dan nunggu sing nyaman ya gambul ya. Kan kepenak bergaya ngono kuwi ya gambul ya. Kamu kok nek pemulung tenanan direwangi mlaku, direwangi kepanasan go. Nah, ya. Nggih. Cukup modal golek bekas aqua sak karo wis yo gelap-lepan lah ngono. Nggih. Bulan-bulan nih, Pak. Nggih. Ngono kuwi ngono ya. Nggih. Dapat saiki wong golek beras nek jaman biyen direwangi maka hari yo direwangi kan kerja ngono ya. Nggih. Ya saiki beras entek yo kan ngono. Nggih. Ya bilang meneng kok Pak Demo ki yo saiki hobi dan penting kan ngono. Nggih, Pak. Nggih. Mengikuti nggih, Pak. Nggih. Kok nek ana beras habis dipi lah ngono kuwi ngono ya. Jadi Pak Demo ki kadang guyu ya nonton film Sofi ngono ya. Nggih, Pak. Nggih. Salah bawae guyo ake. Nggih. Kadang kalau ya mangkel ake gitu ya. Ya ngono ya. Nggih, Pak. Sing kepeloro ki mau jenenge roh bandi gitu ya. Roh bandi kuwi roh sing iso merintah utawa sing nguasani kalawan roh idopi. Dadi nek pengertiane umum roh iki iso disebut jenenge cahaya utawa sing cahaya warna kuning ngono ya. Nggih. Cahaya kuning ketoke meneng ning jajane opah ngono ya. Nggih. Dadi lamun secarane siramu iso nemoni si jenenge roh ki mau roh kuwi jajane ora duwe kekarepan, ora duwe kerentek apa ngono ya. Karena apa ning ati ana rasa tentrem sakujure badan kuwi ora ngrasake apa-apa sing dirasake iku tentrem ngono ya. Ngono ya. Nggih. Sing kaping 3 ana sing jenenge roh rohani kuwi ya. Nggih. Artine roh rohani kuwi roh kuwi iso dikuasani marang roh idofi. Karena anane roh rohani kuwi menungso kuwi bakal duweni kerentek. Lan kuwi iso ndadekake rong rupa. Kadang-kadang ya ana sing jenenge seneng marang apa wae. Ananging ya ana kadang kala sing jenenge seneng apa kuwi mau dadi pengaruhe malah tindak lanjuke perbuatane kuwi ya. Nggih. Ya babakan tindak sing apik ya iso uga tindak sing ana ngono ya. Nggih. Karena roh kuwi iso mapan panggonan ning patang jenis nafsu. Patang roh rohani kuwi lho ya. Nggih. Ana patang nafsu sebenarnya lho ya. Nggih. Ayo cek bisa apa kamu. Ayo nafsu apa? Ayo. Niku, Pak. Gimana tak omong ke cerdas malah bodoh bener lah ngono. Hilang, Pak. Nggih. Sudah kanggo gawe lah. Ayo siapa? Tekannya gue ya. Kami ya. Aku di kalau
Jadi kuwi mau ngono ya. Jadi disebut jenenge nafsu lawamah utawa alu amah ngono ya. Disebut meneh jenenge nafsu amarah ngono ya. Ana meneh nafsu mulamah utawa mutmainnah ngono ya. Ate menungsa kuwi ditinggalake kalawan roh-rohane kuwi mengko jenenge menungsa kuwi ora bakal duweni nafsu maneh. Karena nafsu menungsa kuwi jenengake roh-rohane kuwi nafsu sing ngendhaleni ngono ya. Nggih. Dadine ya menungsa kuwi bakal duwe daya utawa kemampuan ngendhaleni babagan roh-rohane. Dadi ya pengendhalene apik karena bakal ngerti dunung urip ning sajroning kamulyan lho ya. Iya, Dik. Dadi roh-rohane kuwi sifate kuwi ngajak siramu marang paningal utawa marang penglihatan. Nalikane siramu nyawang papan panggonan sing dituduhake ning kono jenenge roh-rohane kuwi carane tumuju ning sadurunge siramu ketemu. Dadi yen sadurunge ketemu kuwi bakal siramu iso nonton sing jenenge macam-macam cahaya ngono ya. Iya, Dik. Iso ngerti sing jenenge maneka warna cahaya. Kaya dene cahaya kunang-kunang utawa cahya-cahya sing ilang sing teko karena roh kuwi maneka warna cahyane. Ya ana kuning, ana abang, ana ireng, ana putih ngono ya. Nggih. Ngono ya. Kira-kira wis do ketemu cahaya kaya mengkono kuwi urung. Nah, sampun, Pak. Wis. Apa nek merem ngene iki sing didelok apa? Ini Pak, Dik. Ambil cahaya apa ya tak merem saiki. Pak. Petang ngono ya. Iya. Sebo. Kawi boleh kalau nek merem berarti cahaya ireng utawa apa? Petang ngono ya. Nggih. Coba ya saiki mbok rapetke matamu ya tak praktekke siji-siji kabul. Dirapetke matane sing delok cahayane apa. Putih ha, sepo. Awi. Boleh kalau saiki luweh apet meneh apa didelok. Diteke matane dirapetake. Ayo kabul. Siapa? Kawi? Ya, boleh kalau Nana, mereme, padha lalu kok terhipnotis suarane kabel kok. Kabel ngomong ngene, melu ngomong ngene, lah ngono. Ayo gimana, Dik? Kalian ini boleh kalau ya intinya nek ngono kuwi ketemu cahaya maneka warna sing kena cahayane sifate sing cetha kuwi padane ireng putih abang kuning ngono ya. Nggih. Wis mau sing jenenge cahaya-cahaya nafsu sing tak terangake mau ngono ya. Iya, Pak, Dik. Mau penerangan tekan rohani gitu ya. Ada meneh sing jenenge roh nurani. Roh nurani kuwi pengaruhe kuwi ning sajroning roh idopi sing jenenge roh iki duweni utawa gawa marang sifat sing padang lho ya. Utawa terang lho ya. Karena roh iki ndadekake menungso kuwi babakan nemu pepadange ati ngono ya. Karena roh nurani iki iso ninggalake badan
kuwi sing disebut atine sing dadi peteng lan pikirane sing duweni kemelut utawa kecamuk ngono ya. Nggih. Dadi nek roh nurani kuwi namung nguasani. Jadi nguasani sing jenenge nafsu mutmainnah ngono ya. Nggih. Kamangka lamun manungsa kuwi ditunggani roh nurani kuwi bakal duweni nafsu sing jenenge mutmainnah ngono ya. Iya. Dadi nafsu sing paling katon utawa menonjol kadang kala ya ngalahake nafsu-nafsu liyane ngono ya. Nggih. Karena kalbune utawa atine wong-wong menungsa iku bakal tentrem kelawan prilakune sing apik lan terpuji ngono ya. Nggih. Sing jenenge banyu kuwi bakal duweni cahaya ngono ya. Iya. Dadi kok dene ana banyu ning pasuryane sing duweni cahaya. Nalikane diomongake kuwi ora bakal duweni sing jenenge wah kincir utawa keraguan. Ing sajroning ngadepi babakan apa wae ngono ya. Iya, Dik. Dadi ora bakal sing jenenge duweni sing jenenge kesusahan utawa kesenangan, utawa kesedihan, utawa kebahagiaan, utawa penderitaan. Dadi yo tetep wae sahaja, ora duweni kehendak apa-apa. Karena sing disawang kuwi gur anugrahe sing kuwasa ngono ya. Iya, Dik. Baca ngono ya. Nggih. Sing kaping 5 ana sing jenenge Roh Kudus. Ayo apa Roh Kudus ki? Budi kalau apa? Roh Suci. Kami Asepa Nabul Nami pasti. ya sebut Roh Suci gitu ya. Nggih. Dadi Roh Kudus Roh Suci, roh iki gawa para kekuasaane roh Itopi jangkep karena roh iki duweni pengaruh, duweni sesangkutan kegayutan sing bakal ngekei pitulungan kalawan sapodo-podo ditama nungsa ngono ya. Iya, Dik. Dadi duwe kegayutan utawa mempengaruhi sejenenge rasa kepenginan marang kebajikan utawa marang tumindak apik ngono ya. Iya, Dik. Lan kuwi iso gawe pengaruh babagan kegayutan, babagan enak karena apa tumindak ibadah dene duweni kepercayaan ajaran utawa saiki disebut agama sing dianut apa diiloni ngono ya. Iya, Dik. Sing keenem kuwi ana meneh sejenenge rohmani ngono ya. Roh rahmani kuwi dong ora tegese kabul. Siapa? Abi boleh kalau rata kono ya. Berarti ki ngaji roh apa lagi susah niki kono ya. Jadi ya sudah dikaji di bedake para delingling dari lali ngono ya. Iya, Pak Dik. Ora apa-apa ngono ya. Iya, Dik. Dadi roh rahmani kuwi jenenge roh iki akeh-akeh kuwi wektune utawa duwe panguwasa sing jenenge roh dopi sing kadang kala dadi kegayutan utawa pengaruh kalawan roh liyane kuwi disebut roh sing jenenge pemurah ngono ya. Nggih. Karena roh iki dijiko saka jenenge iki Rahman. Sifatnya welas asih. Sifatnya Gusti Allah. Sing duwe pangertenan babagan anugerah utawa kemurahan. Roh iki duweni pengaruh sing sifatnya sosial. Sing senengane ngekeki utawa berkongsi ngono ya. Nggih. Ngono ya. Nggih. Kenapa tak bahas iki mergo niki wulane ya wulan Ramadan ben padha ngerti marang kajian babagan roh
roh iku ya. Iya, Dik. Sing kepitu ana sing jenenge roh jasmani. Apa kuwi tegese Gambul? Nah, niki nggih. Kira-kira niki Pak Dik. Ya, siapa? Kira-kira ini kan kuasane kok. Kawi. Sik obah. Mogone yo asik. Ya. Boleh kalau. Ya. Tadi sing jenenge roh jasmani iki kuwi sing iso bawahi kekuasaan roh itu jangkep karena roh iki nguasani utawa sing jenenge ngawal marang sakabehane urip sarape menungsa ngono ya. Nggih. Karena apa? Karena ana roh jasmani iki menungsa kuwi iso ngrasakake babagan rasa lara, lesu, lelah, sakit, lesu, lelah, seger lan sampai turute ngono ya. Iya, Dik. Makane siramu nek dijiwit kuwi berarti sing ngrasakake jenenge roh jasmani. Nek kesandung apa kena apa-apa sing ngrasakake roh jasmani ngono ya. Nggih. Ditambah dong ngono ya. Iya, Dik. Ananging semune kembe ngono ya. Coba buambel kuwi di jewer ngono lak semune lak ya sangkeme sangat Nggih, Pak Dik. ora mungkin kupinge semune Aduh. gitu ya. Nah, jane sikile sing kesandung semune aduh kembe gitu ya. Iya, Dik. Ngono ya. Nggih. Makane dijenengake roh jasmani gitu ya. Nggih. Maksudnya penerangane kuwi babagan roh jasmani kuwi kuwi duweni sing jenenge nafsu marah ngono ya. Nggih. Terus roh jasmani kuwi wujude kuwi ya cahyane ya warna-warna ning akeh warnane sing abang ngono ya. Sing sawang ngono ya. Nggih. Karena roh jasmani kuwi nguasani nafsu amarah lan nafsu hewani. Dadine nguasani nafsu hewan lho ya. Iya, Dik. Sing duwene sifat sesenengan kodene kewan. Contohnya kodene seneng males-malesan dulu ya. Nggih. Dadine kewan iki males-malesan, nek dikeki lawan jenis kuwi dadi semangat ya. Iki kodene bersetubuh lho ya. Nggih. Terus yang jenenge kewan kuwi menang-menangan. Hari pasane sliramu nonton carane pitik ngono ya. Pitik di kawin jantan. Sing kono pejantan liyane ya pengen rebut lho ya. Nggih. Dadi kewan seneng hutan ya. Nggih. Tapi ngono ana wedhus kawin kae. Engko lenangan liyane ya melu ngangkrok kemburine dadi jejer telu ngono kae ngono ya. Betul ya, kuwi ngono ya. Nggih. Waduh, kebetulan protes. Terima ngono ya. Tempat tumpangan apa, Pak Dik? Makan ya. Jadi ngono ya. Ada yang menungso rasa digawe kaya Bang. Ono. Nek menungso kuwi privat. Nggih. Ora rasa digawe Bang. Ono. Nggih. Nek wedene nek kaya ngono berarti nganggo ilmune kewan ya. Nggih. Ngono ya. Nggih. Banjur ana meneh babakan sifat kewan kuwi mau males-malesan, senengane kawin, senengane menang dhewe, senengane duweni panguwasa. Dadi menungsa kuwi nek sing jenenge rebutan, kodene duweni babakan panguwasa utawa babakan harta, pangkat, derajat sampe turute jajane kuwi sifate kewan lho ya. Karena manusia ki senengane rebutan lho ya. Nggih. Ana meneh sing jenenge roh nabati ngono ya. Kira-kira roh nabati ki apa, Gambul? Tempatane kan kaya tumbuhan, Pak. Ngono. Nggih. Asepo?
maksudnya kami roh sing nampa titah Gusti Allah Pak. ya boleh kalau roh sing halus ya dadi roh nabati kuwi roh sing ngendhaleni babagan sakabehe carane perkembangan babagan tumbuh kembang lho ya nanti perkembangan lan secarane sing iso gedhekake ngono ya dadi badan roh kuwi iso duweni sesebutan jenenge panguwasa sing wasane roh dopi tinggi perkembangan dan pembesaran ya dimulai pertumbuhan ya jadi roh sing perkembangan dan tumbuh besar adan ya nah sing kaping 9 kuwi ana sing jenenge roh rewani apa kuwi ambul ya itu ayo kami Boten saware. apa deh kalau ayo ngene iki resikonya nek ngaji wong sithik ini materine ngalangel lho ya Iya Pak De. Tadi mau pas mawon Pak De. Kaya kuis. itu yang ngaji rame di sini kayang Kaya Pak De. nek mau sithik ini kan lebih privat Iya Pak De. berkade ilmu ini ya tingkat tinggi sakit biro ora kadul nah menurut dulu ya Iya De. ayo resikonya salahmu sing ngakon privat nanti hati yang ngaji wong sithik privat ini ki ilmune Dhuwur. dhuwur Nggih. akhirnya siramu ora kaduk ngono tak ya semoga dirungokake wae ngono ya Nggih. maksudnya sing penerangan babagan roh rewani kuwi roh sing jaga marang sifate urip roh raga utawa jasad ya dadi roh rewani kuwi sing jaga sifate uripmu ragamu utawa jasadmu dadi roh iki duweni rewani utawa sifate metu saka awak ngono ya Nggih. dadine yen iki babagan kegayutan utawa pangerten contohnya nalikamu turu kuwi bakal ditinggalake sejenenge roh rewani karena roh metu makanya siramu digawe rasa sadar lho ya dadi siramu ora tau dijawab apa iki urung tak turunake sabda pakormatan babagan roh lho ya Nggih Pak De. Dereng Pak De. kitab selanjutnya lho ya Nggih. iso yo ana perkitabane Nggih. nek roh kuwi padha dijawab dipakor mati engko ya dadine luar biasa lho ya. Nggih. Dadi ora kur biasa di luar ning luar biasa lho ya. Iku kuwi ya. Nggih. Dadi nek sing wis kapundhut, sing wis bali ning pangeran, kuwi wis ketemu bakal kajian-kajian sing tak gawe iki. Sing durung ketemu ya alhamdulillah duwe kesempatan belajar. Nggih. Karena besok yen wis bali ning Gustine kuwi diajari langsung ning alam pergawian ya. Nggih. Dadi ku sliramu ya ana sing jenenge pakormatan karo ahli kubur, ahli arwah, ahli asam, lan kapitu rote ngono ya. Nggih. Dadi pakormatan itu apa akeh ning ora tak turunke sekaligus lho ya. Iya De. Dadi sithik kok sithik ngono ya. Ya ngono ya. Iya De. Dadi contone nalika sliramu turu, kuwi kadang kala roh rewani kuwi iso sing jenengake ngirimake dunia mimpi nek sliramu ngono ya. Nggih. Karena iso nemoni mimpi kuwi mau wis saka hasil kerjane roh rewani. Dadi sliramu nek mimpi kuwi nek durung dipakormati, durung di sakseni kelawan ngimpine kadang kala ngimpine isih halusinasi isih halusi urung dadi sing jenenge mimpi ilham utawa kanugrahan ya Nggih. ngono ya makane kadang kala ngimpine akeh sete
Contohnya siramu bengi turu kok ngimpi mangan hamburger bareng tangi turu kok sing ngono kedah goreng lah ngono. Nggih. Sarane ngono kuwi kan ya. Iya, Dik. Beda nek karo ngimpi wis sing wis diilhami ngono ya. Contohnya ngimpi mangan roti bakar tangi turu mesti ada sing gawa ake berarti kuwi ngimpine wis diilham ake ngono ya. Nggih. Akhirnya kalau kabel pernah ngalami mimpi si maujud durung. Nggih, nak maujud nak mulai kados nggih nyun sewu, Dik. Ah, Upami nggen ngimpi niku nate kepanggih. Yang delalah niku kok terpirang dinten niku kok kados kaya nate kepanggih kok panggenane sami nyen lho, Pak Dik. Niku nggih sami napa mboten ya maksud kula? ning anu wujud ketemu nyata. Nggih, nyata Pak Dik. Ya berarti kuwi mimpi ini wis Oh, diilhami nggih. marang rohe wani gitu ya. Sepo Pak menawa Sampun Pak, tapi cuma tinggal seminggu itu lama Pak. anu tadi ereksi gitu ya. Kan keras ini rasu gue berarti ereksi gitu. Acur ke Hilang Pak Dik. Ya karena umpamanya ngaten ya. Kalau ini ngimpi, tapi bukan izin bukan langsung kewujud. Pirang dinten apa makan baru kewujud mana? ngono. Berarti gue mimpi ini lagi jadi sasmita. Tadi tuh nunggu dhisik gitu ya. Nggih. Di sasmita mimpi ini lagi diilhami gitu ya. Nggih. Nanti kalau gue gitu ya. Nggih. Ya maklum dong mimpi ini jangan lupa sih ini ereksi gitu ya. Cepatan gitu ya. Angel iki. Selama apa kalau Nggih. semangat ya. Nggih. Kuwi sejenenge roh wani. Roh wani kuwi iso ngendhaline otak menungso. Karena di pangmusa babakan roh idopi. Sing dadake lungane roh rewani kuwi dadakake tekane bali. Apa marang sing diatur kelawan roh idopi ngono ya. Nggih, Dik. Karena roh-roh kuwi ya pancen tak dhewe dikai pengertian sithik ora akeh-akeh. Ya carane ngilmu dawa sing dibicarake para leluhur kuwi dikai pengertenan maka tingkatan 9 ngono ya. Nggih, Dik. Jadi dhewe iki kenal babagan roh kuwi sing dikaji ning 9 roh ngono ya. Nggih. Dan senajan roh kuwi tunggal siji ning pengertene ana 9 ngono ya. Nggih. Lan iki ilmu kasunyatan, ilmu nyata. Kalau iki pancen ilmu sing dirahasiakake janjane nanging saiki perlu dibencarake karena wis dadi pangerten umum. Ananging senajan diumumake ya padha durung ngerti makna hakikate babagan kajian iki ngono ya. Nggih, Dik. Ta ngono ya. Nggih. Intine ngono kuwi ngono ya. Nggih. Secara waktu tak kira cukup, boleh ditambahi ya contoh tambah kotak ya. Jadi bener nyandak gitu ya. Nggih, Dik. Ya, lagi lanjut jalan pikir ya. Nggih, Dik. Saku mati rahayu. Rahayu. Para menungso sing urip ning alam donya kabeh ana tata krama kabeh ana sing bau reksa aja gawe gara-gara yen pengen urip kaya aja gawe kang guru kita ben urip sempurna kudu iso ngomong rasa